Nanti banyak bisa ya. Iki, Aman. tuh, Nanti banyak bisa. ya, oke. Iki kuenya sopo iki? Wes mana ae yo bunga. Pangan dhisik ya. Iki aku sing gawe iki kok. Iki kok sing gawe. Ngaku sih. Loh. Ini wis dipesan toh we alumni tonton gawe ring kene Alumni mangan. alumni 030. Iya. Ayo, makan Mas. Ayo. Sih Mas. Foto dipoto, Timone lho. di video ae. Timun kuwi. Iki jenenge timun Mas. Karena yang makan orang Jawa namanya timun Mas. Ini apa itu? Singkong. Wes mangan ae kuwi. Singkong apa piye iki? Kok tutup? Ini mangan ini ayo. Mang tomat. Itu ya bol. Bolo ku wong Papua. Papua Peranakan Jawa. Arep mangan kudu Jawanya Jawa iki. Jawanya Jawa Merah. Ora nganggo campur to? Iki jenenge sing diomongke wong-wong kuwi. Iki jenenge teratai. Setia hati teratai. Jenenge teratai timun. Teratai timun.